teman-teman ki lanjut makan yo wong tuwa karo Mas Ajis kecek ning guri. Asem wi. Gedong asem. Ya Mas Ajis sik ning guri, guys. Alhamdulillah wis kelarisan ki meng. Penyetek napa nah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, mangan. Memangan sarapan karo Tegalan. Duh, la lomboke endi ke? Nang yo. Napa apa? Yo. Mak lombok. Terongnya barang agi wae tak dile. Di lombok ae. Apa nih? Entah, pas kayaknya bibit menilai jayus mung ya wis dicupuk lagi ae. Ya mangkung sing mangan karo Mbak Ngat. Heeh. Di bibit apa? Ya nek pancen njukun. Wis ki mau. Wis ki bang dicupuk. Lombok ae. Ya aku ceritane mangan Mbak Popo apa senenge. Yo, tapi memang Mbak Popo iki ketane ngono, apa senenge? Nek masalah lombok iki kan soalnya gum tau. Ora tau. Wonge ora gak tau mek lombok. Nek mau sawet tak betul sawet saya dintek no abang dia kan mek nandur pindah ngomongin sawet saya pindah ngomong terus iki sing kene gung tak terus mana pun arep pindah rene itu ada itu iki si barang saya iyo saya tau kilo iyo sing apa dek kene aku dulu pindah rene lah wong iya omong dhewe nang video lho marai ora tau biasanya sing ngemaki iki wong wedok kono mek nandur tok. Pite emang ucol ya? Heeh. Cekere telu. Ya. Cekere iki godok-godok kopi, guys. Mbok iki makan agak rek sene jero. Ambek ya Allah, lu, guys. Ya Allah, berandang koyo ngene iki lho, guys, lomboke. Wis gak perlu tuku lombok, nek iki engko di apa jenenge di placer, guys. Wes, masamu awet. Masamu pirang-pirang sasi. Awet lombok e kaya terong e lho sisone tipe mbok de sing kerja ngene dhewe iki wis roh rasane lombok e dhewe yo ni roh rasane lombok e roh rasane terong e wis tapi yo gak kabeh kok hanya siji loro gak kabeh ya, emang telas. Renang. Koe ngene. Aja sampe tak sendaline serani gojes aku. Aja sampe tak sendaline serani gojes. Ya tak wis nene gojes wae. Ngono apa wis jenenge nganoni lombok mbok sendali aku ngono. Lah ora tau ngono. Oleh kok Tegalan balik-balik makan. Maroni wae. Sekane maroni wae. Ya engko tak kei wae saiki engko. Suwe men oke. Biar kesel lo guys, melaku PP pulang pergi lo melaku. Tapi memang saya gak ngono ini mas ini gak kayak pas momen budali pas awan lo kayak rosok abot ini tapi cuma isu ya gak ngono ini balik bareng ya gak rosok apa mergo pas rada awan lo kayak mergo kan enak sih motoran kita balik hal ini sama motoran melaku kena gitu abot, gue cuma pas lagi tangi karena gue angel tangi ya gue ijin juga dulu cek berat tapi nek mewes rono kue seneng juga dulu kan mereka pasti cek isuk ngono kaya karena memang kelet mata nih ngono lo tim ngono guys gimana soker hmm.
Malah besar. Ini sego magic com kok. Heeh. Magic com ya. Durane pitik piro iki? Jowo yo. Papat tok iki. Nek pelatine yo pitik papat, lha usus e, usus pitik ogah lha wi nemu usus jaman dodolan ayam lengkuas pertama kali kene. Pas usus e gak dielokne sing pertama kali lho ya. Kuwi sak kampung. Kuwi. Ijek nemu dek. Paling ke pertama kedua gue lu cek nemu dek. Urung dimasak teko sprene yo kuwi. Yo wis kuwi terakhir entek wi. Sepirang sasi. Makane oke. Okay. Ya ketambahan ceker-ceker swiwi-swiwi pitik sing papat kuwi. Ora ndek ini jangan. Tak elokne pisan. Mantap seger. Tapi mbok kenapa iki mari kerja ngono kae. Memang napa iki bebarengane sok. Arek engko ngirim Mas Danu. Danu mangke. Dewi. Enggak obatnya nih mau gempor gempor kalau lindung ini tak kemana kalau ini memang gak asal juga ya pes emang ya orangnya terpulang nih yang mana? Gunung ya? Nah kan tanggal selawe icer tanggal selawe 6 likur pitu likur urung ya rong-rong dinong kas dukung seminggu ini udah ngedam jago ya seminggu mas doang ya. Muka-muka orang nyulami ya. Ya sulami rapapa nak. Nak yo jalur ane yang ngono, pemarai terus hutan terus yang keru, kurang kandel. Jenenge itu ane mau ngake yo tetap bebi-bebi yo tetap nyulami ya. Muka yo belum ralah. Tapi muka yo kaya sen jawang beh. Harus sen pikir kalian lebih cuma ane kangkang nu kang bikin lah. Orang nyulami mas. Tenang. Mun mbah pomo ki nanduri ki ro apet iki njaluke. Heeh. Ben okeh ngono mergo. Ben tak pesake. Lah wong mas kanoe kaget tok. Masuk kok. Heeh. Tak uter-uter ya. Lah kok ijinan sakmono iki? Apa jenenge? Sakmono mbane rek njebuk dicer sakmono mbane. Apa ombo-ombo? Ya mas digawe ombo-ombo soalnya lagi pertama kok ngono. Apa yang dandani lemah sih besok lagi didandani nih walah oh, soalnya wik kombong ah gua tapi makan dia kok aku tahu tolong puluh ya pas apa ya tapi kalau tiga kayak gini mbak pomo rapat-rapat wik tolong puluh belum belum ayo pokoknya selawinan selawinan lah selawinan munggah lah karek bolak-balik karek bibit kayak pineh jumlah gak nggo gak iso nggo patokan. Soale jir setiap jenis bibit kuwi ukurane beda. Ngono. Sedangkan iki awake dhewe nek dhisik-dhisik kan gaene kan sableng kuwi. Iki kan gawe perkasa lumigen karo singo bibit sing apik-apik muga-muga hasilnya apik lah. Perkasa. Jadi tuangane kalong selawe tak ya. Eh, pira? 17 tok. 18. 18, 17, 18 kuwi lah kaya. Perkasane tok. Kata 18 ketok. Perkasane tok. Telulas, terus ikune 15, 18 kilonan lah. Nek gak 17 kilo, 18 kilo kuwi lho kaya. Lah cetane nang aku. Lho, bukan gak pengaruh sing singo. Maksudnya yeah. Perkasa tak ulun. Perkasa pone gak rolas telulas. Iya, yeah, sak lah kan sing singo 5 kilo, turan sing kok iciran sing lahan pertama. Pokok total ing gone dhewe sekitar 42 43 kilo teman-teman icirane. Mohon doanya. Minta doanya terima kasih juga panjenengan juga. Apa kita juga ngasih banyak pekerjaan ke para pegawai-pegawai tani di ladang ya teman-teman, semoga nanti apa namanya hasilnya itu memuaskan. Semoga kita awet. Bisa mempekerjakan orang-orang terus. Semoga kok pengen ngabuk bareng. Ngabuk dek apa somben panen bareng. Wes tak tulisi tanggalnya, wes tak tulisi dadi ceramono ket saiki awake dhewe iso cepat-cepat katalah ngandani tenaga tanggal iki ngabuk Pak De tanggal iki ngabuk ngono dadi wis yo aku wis iku
Ibone. Terus ngandani. Kodok ngkonah ya jam songonan. Mana? Geblak ya jam songon bukan man, ki jam pirong bukan man. Jam berapa? Wong iki wis jam 8.00 jam setengah songo. Bok jam songo bukan mangan ya, Bok. Setengah songo kok. Karet. Tapi tak entong perjalanan emang sekitar setengah jam, Man. Iya, setengah jam lah. Cabe ini, teman-teman. Alhamdulillah, cabe. Alhamdulillah. Pokok ngabuk iki tanggal-tanggal kuwi. Wis tak tanggali pokok. Ngabuk pertama wis tak tanggali. Emang bunderi. Wis tak tanggali, tak bunderi tanggale ceria wis tak tanggali. Wis tak tulisi. Ala Bang. Kada sedino karo ono. Lah iya. Wis tak tanggali. Pokok wis tak titeni kabeh. Nek sing tak sing bukuan bareng sing ngarep ini. Iya, bareng ngarep omah. Biar wis jabuk dhewe, wis panen-panen dhewe, panen-panen dhewe. Wong ngarep omah. Wong gece ra gek pateng pletik. Heeh. Pateng pletik iki. Yo. Wong gece iki lho lagi gek pateng pletik urung biyah rame lho. Kok biyah ora entuk wong, bukan kok biyah rame. Iya, mari yo kowe. Do ora entuk wong bareng-bareng duwe mbon iki. Kan dasar mati 5 ya. Ora entuk wong. Nang bareng-bareng. Wong bareng-bareng kok. Saloke kan jek sok minggu, jek sok setu ngono. Setu minggu kuwi. Mbak Jayus mung jere setu sesuk. Tapi ini emang disiapin di motor. Bismillah dino iki jemah ya guys ya. Jumat berkah, Jumat barokah. Amin. Nah dhewe nandure Rebo Kemis. Sing ngopo wis jenenge? Kateng kali lali urung gua. Soale apa jenenge engko bantu eling-elingno ya guys ya. Nandure iki Rebo karo Kemis guys. Hari Rabu sama Kamis bantu diingatkan. Rabu Kamis. Pertanggal Selawe karo 26. Selawe 26 nanduri, guys. Sampean bantu eling-elingno ya, teman-teman. Sing ngene Mbah Pomo karo ngene dhewe tanggal Selawe. Wis pokoke ngene dhewe lah sing ditanduri dhewe kabeh. Kuwi tanggal Selawe sing dong sambi kene. Lah sing bekuan kuwi tanggal 26, teman-teman. Sampean bantu eling-elingno ya. Langko wis tak bunteri hari kali apa 2 minggu berikutnya lagi ngabuk pertama. Berarti wi urutane Mbah Pomo sae. Oke, maksudnya ngabuk pertama terus kan nyemproti suket-suket ngene. Heeh. Kuwi mari ngono. Nek suket oke okay, ya udah ngira. Heeh. Ya mari ngono ngeceki apa? Ngeceki ular. Ya wi langsung apa wi jenenge? Obat daun karo ular itu dadi siji. Iki langsung pesen mana? Winenek. Urung enek wong rene, paling wis do tuku liyo-liyo soalnya kan wis mepet. Soale golek rene wis nolak wong piro emang. Golek rene entek. Mepet jenenge wong. Heeh. Korbane wong karek piye? Kepeksan yo mergo yo ndang gage cepet-cepet. Heeh. Pengennya ya Rene, maka berhubung kena nyentak gak mau tidak bertani. Tapi sejalan kurang mbak kurang yuk kemarin dipanen ya panen ya? Panen sing ngapik-apik wilu disanding jalan. Tapi sing ngundi bahasa jaman kok dipanen ya? Alam mulai alam. Malam toh. Alam, lha wingi kulo kudan nang pesan kas assalamualaikum. Ya.
Tapi wis aman mbah sajiman wis entuk dhuwit ah. Heeh. Kabeh alum ape ora, sing penting mbah sajiman iku wis entuk dhuwit lho maksudte. Iya. Mbah sajimane dadi gak kuwatir. Cara sing sing ketar-ketir ya sing duwe ngesak sing sing tuku ya. Sing ketar-ketir. Sing nebas iki. Sing nebas kok. Oh. Daging ngene dhisik ya wis alamat kabeh. Kene terus. Wong ngene dhisik ya alum jenenge si sapa Joan. Lah nek iki engko ndek bengi wis udan dresik kaya wis assalamualaikum kabeh. Nah iya. Wong lu piye tenan ya? Yo karo hitungane adi gak jauh. Gimana sih ditandui monggo ya. Yo ngono teman-teman ya. Makasih sudah nonton vlog Lali Mantan TV ini masaknya wis mateng iki wis mulai kombaon. Wis mam ki lomboke kok ngene sampean njaluk poranya nek njaluk iki lho. Terongnya yukeh, pokok makasih buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.